Palugon laguning lekas Lukita linuting kidung Kadung kadereng ngomong Mangun manah rahayu wana tanah kolong Gumolong manah dukara karananira mangapus Sring Astina Maha Prabu Duryudana ngendika winuring semu Suwa Perdata Pitana
Wiwara binuka wecaning pujangga wewayangan yuwana lumaku ing jaman purwa. Haningali glaring ringgit dadya samya hamuwun krana rumangsa cubluk balilu. Mongko sayektine sumurup muhung walulang tinatah ingkang den obahake. Parandening kono dadya panimbanging rasa pamasuwing diri. Hanenggih negari Pundita ingkang kinarya purwakaning kandha tuhu glaring negari Ngastinapura. Gajah Hoya liman Benawi ya Kuru Janggala. Negari Jembar wewengkon wiyar hadeke wis kawentar. Parandene tan bangkit tumangkar krana mangke ambyar buyar kang ginayuh jinangka mataun-taun gagar wigar pating balesar. Labeting kaing nalindra ingkang anasar anuruti nafsu kang denumbar marmo tansah bingar labet katekan sedyane kanthi mayar angukup bondo hanumpuk dinar. Marmo datan mokal nayaka bebauning praja koncatan nalar. Penditane wis datan sabar. Ora aneh lamun kawulane padha cakar cinakar senopatine mung mamrih onar. Pepeteng tan bangkit pajar saking perkara tan bisa wudar merga ukuming negara kena dibayar. Hanenggih wau makuthaning negari Ngastina Sangata Prabu Duryudana ya Sangata Prabu Suyudana. Nalindra Sembada digdaya ngalaga Bebala Raja Rinoban Brana mukti mulya nanging kirang wibawa. Labet sing laring laku tama ancik-ancik kasangsanan kawula. Hambeging ratu tan maeling pituduh tuhu ingkang angengetake denanggep kliru ingkang duwa perintah sinatru. Lamun wis nawung bendu datan wigih mangu-mangu nadyan to pawungan mau wis tau bebantu. Parandene tetep den gething diburu nganti tumeku anak putu. Nalika samono lakuning paprintahan swasana negari kadibaita tanpa kemudi. Kumbak kumbuling Jaladri. Kiblat papat wis kebekan manungsa ingkang nyala wadya nyebar wisa miwah daru beksi. Medu kumba kawula ingkang kirang tedhi satemah nuwuhake Rajapati. Hinginggil samya rame-rame ing ngandhap ngarep-arep besok kapan padange. Hamung saperangan kawula ingkang wening budine sithik paningali manunggalake cipta rasa karsa lan karyane. Sumendhe marang kang nitahake. Yekti sami hangentosi timbuling jaman kencana ingkang nyata tan kena ginege. Dadya sarana padhang jagate jujur ratune adhem printahe jejeg adek-adeke. Lujengare sajuka Sang Buminata kepareng miyos nganangkil mungguing siti luhur Balirungga. Sinten to ingkang enggah jajar lah menika to warnane. Guruning Sang Kurupati Pandhita saking tlatah ngawu-awu langit. Ingkang apeparep Sang Reksi Kresna Pandaya. Sidhik paningali waskita ngesti mumpune ngagal miwah lembat. Datan kantun Sang Pandhita Sukalima Dayang Druna miwah Sang Rekyanapati Harya Suman.
kagyasutan ninggali Sang Nata Prabu Kurupati dupi mulat rawuhira Rakanata ing Mandura. Prabu Balarama sigra sinmas pitamingkah pristinggil binaturata dadya gapya langkuhan mangkono panglucitan ninggali. Reng-reng rarasing pamiat rengganing Puratulaya Sri Om Cinawi sesotya manik sumawur sarat sumirat sirate mangilat adit ujwalan ira kumenyara ujwalanira kumenyar leng-leng miang sasongko wayahnya lagya lumaras mangrengga laring puri Yektyana Sirmandaya
Mandaya sekaring keswa Jalatri kapitaning Surya dening Wangkawa hanjrah sumembur saking sarira reseng sekaring nalendra lela sekaring nalendra sok meng rum setya asmara dewataning sok meng sarira madebya debya jayeng sang nata ngandika alon waraning warana kang werit kinawruhan wangane tan samar kasarira saharine ong roh raha yuneng luyut yekti norake maning westi mangkono kang waskita marmotenan kayu mahyu ayu ning kasidan yoka tungkol
kamulyaning urip tanurup kinurapan Nuwun dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura sinugata ing panglingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wila dalah nggih Yai Prabu dat katejo kalingga murda katamping tangan kekalih kumaluwing jangga rumesep wonten ing Pernaja rumeketing Wardaya namung dawah sami-sami wangsul ingkang pangandika puji hastuti ning Rakanta kunjuk paduka Yai Prabu dat kapundhing jimat paribandayanana kasantosan bareng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu dereng wetawis dangu pinarak lenggah ingkang sekeca sirnakna dirgama miwah sangga runggi icalna raos ewet miwah pakewet nggih kados sampun boten kirang prayogi menggah pilenggahing Rakanta wonten ngarsa paduka Yayi Kurupati dereng sawetawis dangu sarana paduka sinuwun Mandura kula ngaturaken karaharjan sinuwun nggih Bapa Durna kula tampi sawetawis rawuh paduka sinuwun ten negari Ngastina katuran raharja sinuwun paman Sengkuni ya Yayi Prabu kula wonten dawuh mbok menawi praptaning Rakanta ing kalenggan mangkan dadosaken sing ing raos paduka Yayi labet sumengka salira bajra namung esining manah dangu mboten pepanggihan kalian Yayi Prabu dat ana ing Rakapa ring Mandura tanpa pepindhan dumadakan ing mangke wonten jalaranipun labet anggen kula nampi kintaka saking paduka Yayi Prabu Jaka Pitana salem tinar buka suraos sing tulis ing mriku mracih nani sanget anggen paduka Yayi Prabu amboyongi praptaning Rakanta ing Mandura Yayi menawi teteloke ing kawedaring kathah sayogi paringa dawuh kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna Yayi Prabu nggih Koko Prabu ngaturaken genging panuwun ing tanpa pepindhan mila suruh sanget anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kakrasana mboten wonten sanes kejawi namung nedya kula aturi nekseni anggen kula wiwit Purwita dhateng satunggaling Brahmana saking tlatah ngawawu langit ingkang peparap Sang Maharsi Kresna Pandaya. Yayi Prabu. Perkawis paduka badhe meguru dhateng sinten kewala menika monggo ing karsa paduka. Jalaran wonten tetembungan ingkang suraosipun seala alane wong meguru menika tetep becik sebab nggayuh indaking kawruh ngudi wuwing ilmu. Nanging menggahing Rakanta ing Mandura Yayi. Tiang Purwita mekaten kedah tinaliti ingkang langkung remit boten kenging grusa-grusu Yayi Prabu guru ingkang badhe dipun cecep kawruhipun kala wau kedah netepi syarat ingkang jangkep inggih lajeng keparenga kula nyuwun katerangan ingkang kadhawaken syarating guru ingkang kedah cinecep kawruhipun kedah jangkep upamanipun ing babagan menapa Yayi wonten tetembungan lamun sira angge guru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta weruh ing kukum kang ibadah lawan wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis hamungkur tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana dados serananipun tiyang dados guru kedah kados ingkang kula aturaken ngajeng Yayi. Nggih. Ngaturaken kenging panuwun menika condong kalian wewaton kula. Kula nuwun sewu semantunipun Bapak ing saka Limangger.
Punapa dipun dawuhaken kalih Sri Mandura kala wau kaluhuran sanget. Wong angsu krawuh menika aja mung waton mangkat, aja mung waton wong pinter njut, agak-agi disuwitani. Ampun. Kathah tiyang pinter. Ning kepinteranipun sok kala mangsa kangge minteri kancanipun piyambak. Kedatipun tintingi langkung rumiyin, nggih, sebab jaman sakmangke menika kathah tiyang ngaken-ngaken nanging tumibaning padha malah keblinger. Kepinterane ora dienggo srana memayu hayu ning jagat nang malah dienggo miranti ngeruk bondo sakathah-kathahipun. Nek perlu yo nganggo apus-apus. Mboten kirang kathah tuladanipun para sarjana ingkang mboten sujaning budi. Tegesipun kathah tiyang sugih kawruh ning watakipun menika awon, asor, remen ngapusi, colong jupuk lan sak panunggilanipun. Koko Prabu, kula Yayi. Guru ingkang inggal menika kados sampun boten badhe nguciwaning bab samukawis. Kawruhipun sampun cetha menawi bontos. Sedyaning manah kula badhe necep kawruhipun Sang Maharsi Kresna pandaya ngantos tuntas. Wondene bab pambeganipun sampun boten pangling malih bilih panjenenganipun bapa guru menika kula waos satunggaling pendhita ingkang suci, ingkang jujur miwah prasaja. Yayi Prabu saged mestani menawi Begawan Kresna pandaya kala wau suci, jujur tur prasaja nalaripun. Nggih. Bukti nyatanipun Bapa Kresna pandaya menika sagah badhe murungaken jangka Bratayuda Jaya Binangun. Panjenenganipun sagah badhe ngrukunaken Pandhawa miwah Kurawa. Koko Prabu, menapa niat ingkang luhur mekaten boten nedahaken bilih Bapa Penemban kula wau setunggaling brahmana ingkang luhur bebudenipun. Yayi, sak brebet duren kesaganipun Guru Paduka kala wau pancen luhur. Sagah nduwa jangka perang ageng tuwin badhe mbangun karukunan nanging Yayi. Kula nuwun sewu mangke rumiyin. Sampun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kesesa pitados dhateng tiyang ujar manis ingkang dereng kantenan bukti nyatanipun. Baladewa menika satunggaling tiyang ingkang kulina nindakaken ngelmu titen. Kula sampun niteni wongsal wangsul kapara marambah makaping negari Ngastina kadatengan pandhita ingkang ujubipun badhe murungaken Bratayuda menika sampun makaping-kaping. Jaman lampan Begawan Kilat Buwana inggih ngaten. Sagoh bakal murungake Bratayuda nanging pundi nyatanipun? Jaman Bambang Rasatali miwah Tali Rasa inggih mekaten. Rawuh wonten negari Ngastina jare arep ngrukunake Pandhawa Kurawa. Nanging gethek pethele mung arep seneng karo putramu Dewi Lesmanawati. Mboten namung menika. Jaman Begawan Lamana nggih ngeten. Lamana menika pundi-pundi wonten padang-padang enten Lamana rumiyin. Ngantos dados griya. Menika awit saking pakartipun Begawan Lamana sing kaya klintah niku. Pun kedatangan Begawan Lamana nalika semanten benter suasana negari Ngastina. Ngantos kula nalika semanten mboten kangge ndamel. Kadak menika wonten pendhita anyaran malih ing mapan wonten mriki. Wong anyaran niku mboten saged dipercaya. Arepa sakniki enten ngriki melih ampun dipercaya. Niku tiange. Pun pendhita yang tekane ngeri-ngeri nggih ngoten niku. Klambine biru to. Alah. Cetak-cetake men. Mila Yayi sampun gegampil nganggep guru dhateng sawening brahmana. Sapaduka Yayi Prabu Jaka Pitana sampun gegabah dhateng wecaning jangka jalaran. Jangka Bratayuda Jaya Binangun menika sampun sinerat ing Weda Jitapsara. Ingkang tegesipun jangka wau duka benjang menapa kelampahanipun nanging pun Kakang Mandura pitaya menawi bilih tetep kedah kelampahan. Mila Yayi Prabu Kurupati kedah ingkang prayitna sampun gegampil kepilut dening rembut manis ingkang mangkenipun mindak keduwung ing tembe wingkingipun Yayi Prabu. Yang Pantara Ratri amung septa pukulon ong tan
Pinulyan kaheksi mila katur ingkang Sundha manik rasa satrageng ulun kang sumembah mungging patanto Prabu miang kagunan to sing sim sasat sampun prapti katona asta pukulun wulat Naropati Rama dewan ingsun Wong wilahing Mas Tuhuna Sidam Sekaring Bawana Langgeng anak Prabu Jaka Pitana kula wonten dawuh Bapa Guru ingkang teguh imanmu ya nggir wong kepengin ngudi undhaking kawruh mono mesti akeh godha sambekalane kudu sing madhep lan mantep aja nganti blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong lumbu ana swara aja mbok rungokake ana rupa aja mbok dulu ingkang percaya marang pun bapa ora ana jamake guru njlomprongake murid ingkang ana mung guru bakal mintrake siswa Kurupati nggih nuwun sewu lajeng sambetipun kalian kersa jengandika bapa Pnemban mundhut rawuhipun Koko Prabu Baladewa menika lajeng kados pundi aja kuwatir, mengko aku dhewe ingkang bakal ngrangkani penggalihe kakangmu iki kuwi katone priyayi kasar nanging penggalihe kaya malam. Gampang duka nanging uga gampang lilih. Kabeh wis tak wengku ana epek-epekipun Bapa Begawan Kresna Pandaya. Nggih. Syukur mangayu bagya sekti jumurung. Salajengipun wekdal sak petahipun kula sumanggaken wonten asta jengandika Bapa Pnemban. Iya Kurupati ya. Ora mengko dhisik to. Sinuwun Baladewa. Kowe sapa Pnemban? Kepareng nggulang tepung Gladiwanoh, aku pendhita saka Ngawu Langit Begawan Kresna Pandaya. Oh, kowe Kresna Pandaya? Iya. Ala tanpa rupa ya aku iki gurune Prabu Jaka Pitana sak adi-adine Kurawa kabeh. Aku Kresna Pandaya Sang Prabu. Kowe wis tepung karo aku. Paduka sinuwun Mandura Prabu Balarama. Ya Prabu Kusuma Wali kita. Kowe wis ngerti sak wutuhe Baladewa kuwi sapa? Ya kene aku mbok undang mrene. Ora ngono mbok ya basa wong karo wong tuwa. Nyatane ku ora mbasani aku kon basa karo kowe. Mboten sah basani.
Ora wurung mengarep antum nomor kuwi. Mboten kilen mboten etan, janji wonten tiyang anyaran ngeten. Ora wurung mesti mengarep jemblek kuwi. Yes perkara kowe ora gelem basa karo aku ora dadi apa. Ngene ya Sang Prabu. Anane sliramu tak aturi rawuh mrene, perlune bakal tak pundhuti paseksen. Aku mbok kongkon nekseni apa? Ingkang sepisan tak aturi nekseni yen to ing wiwit titi mangsa iki kadangmu Duryudana sak kurawane pisan wis padha sumuyut meguru marang aku. Kuwi ingkang sepisan. Kaping pindho tak aturi nekseni nggonku bakal mbudidaya murungake jangka Bratayuda Jaya binangun lan ngrukunake adi-adimu Kurawa lan Pandhawa. Baladewa, tekaku mrene iki dadi utusaning adil lan bebener sumedya memayu rahayuning jagat sak isine. Pedah apa dene Pandhawa Kurawa dadak padha peperangan. Wong perang ngono ora wurung mung bakal awoh karusakan. Ngendi-endi yen to peperangan mesti bakal nuwuhake geder ora wurunga wong cilik kang ora weruh kenteng kimpule ora ngerti pojok plerete kena ngaratan dadi bebanten kawengisaning perang. Wohe wong perang ngono yen kalah mung dadi rempah, yen menang dadi pindhang, ora ana kukupane. Akeh wong kang padha kelangan anak, kelangan wong tuwa lan kelangan bondo donya. Mula banjur utusan Begawan Kresna Pandhaya supaya mbusak jangka perang kang kebak penandang. Jagat iki bakal tak ganti lembaran anyar ingkang isi kerukunan lan katentreman. Ingkang dadi sumber dumadining jangka Bratayuda mau ora ana liya ya mung Pandhawa lan Kurawa nggone padha rebut kamukten. Pandhawa Kurawa padha rebut kamukten negara Ngastina. Mula janji Pandhawa Kurawa mau wis padha rukune. Jangka Bratayuda mau ya mung mandheg dadi dongeng, ora bakal kedadeyan, ora bakal kebabar. Mula piye aku nyuwun pangandikane Sinuwun Mandura. Sira Prabu Baladewa tak aturi nekseni niate Begawan Kresna Pandhaya iki. Mestine Prabu Baladewa kersa nekseni perkara iki. Jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Kresna Pandhaya. Prabu Baladewa piye? Baladewa gelem nekseni perkara mau nanging luwih dhisik gamblangno, cethakno. Piye caramu? Piye trekahmu nggonmu bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa? Yen aku wis pok jarwani egoh pertikelmu perkara kerukunan iki aku lagi gelem dadi seksi. Nanging yen to anggonmu bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa iki mengko nganggo cara ingkang adil lan bener, aku gelem nekseni. Kosok baline yen to caramu ngawur ngawugawar, kowe gawe kapitunan ning antaraning siji lan sijine aja kurang pangapuramu. Baladewa moh dadi seksi. Lan aku moh nyipati perkara iki. Mengkono karepmu Baladewa? Iya. Oh iya. Ngene Sang Prabu. Bareng tak teliti, tak awas kanthi permati dasare tak glandang carang saka pucuk ledok ilining banyu. Anane seprana seprene Pandhawa Kurawa padha rarukun mau jebul ana ingkang ngubupi, ana ingkang mbokongi, ana ingkang ndalangi. Kanthi gegaran jangka Bratayuda Pandhawa lan Kurawa tansah digegasah supaya congkrah. Ditabrak-tabrakake supaya dadi rame, diojok-ojoki supaya padha padu. Dene sapa to wonge kang dadi urup-urup cecongkraning Pandhawa Kurawa mau? Yektine wong mau darbe pamrih supaya dheweke entuk pangalembana dadi wong kondang jenenge. Wong mau kudu tak aturake ana kene. Priyayine ora ana liya kejaba mung Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi Prabu Kresna kae priyayi bagus, cakrak mbranyak tur grapyak semanak dasare pengpengan. Ning jebul tinemune letuh ngungkuli peceren bebudene. Mah nyododo ndi dodo nanging mung kongkonan gae. Petnan gage kae cilakakno.
ning dheweke ora gelem tumandang dhewe. Yen ana bathine dheweke melu gaglak, melu nguntal. Ning yen ana apa-apane Kresna ora bakal tenggo. Mula yen to jenenge Kresna, Ratu Ndrawati kuwi durung mati, durung ilang saka lumahing bumi, langka kelakone Pandhawa Kurawa bakal rukun. Mula saka kuwi Baladewa, yen Prabu Baladewa ndangu cara kang bakal tak tindakake murih rukuning Pandhawa Kurawa, luwih dhisik Prabu Kresna bakal tak ilangi saka lumahing Bantala. Saja muntap lir kinetap duka yaya sinebi Sang malingo Wacat patoning Adin netra kocak ngundarandir Hitep nyomangala cakra Wastanane ombaraneng sinabet metu tahanane kuwi ladalah akat wasisaning abad para Trayoli binantang Kresna Pandaya kok murina kowe Prabu Baladewa saka ngarep gunemanmu tirik-tirik kepenak dimirengake talingan kowe sagoh mbangun karukunan memayu hayuning jagat nata marang katentreman nanging bareng tekan wekasan entek-entekane gledhek pethele kowe ngalah sedane Yayi Prabu Ndrawati kowe ngaku pendhita kowe ngaku brahmana jejubah kekethon gawa tesbeh nanging ambekmu kaya raseksa mongko ing tatak sumurupi pendhita mono watake ana 8 siji hambek anuraga loro tresnasih mring sesama angka 3 tanduk aris ulat manis angka 4 ing cipta demen tetulung sabanjure adoh penggawe cidra ora kena gawe rusak ora kena gawe serik ngalah tan anggunggung diri hambeking pendhita hambek 8 perkara mau siji wae ora ana sing mbok enggoni kowe pendhita ngancam arep mateni wong kowe pendhita ndok njaba putih jero kuning ketoke suci ning jebul batinmu kebak kamilikan kowe pendhita ngembang semboja ing jaba jeromu ora padha Baladewa piye kowe tak undang mrene iki mung tak konekseni niatku nggonku bakal ngrukunke Pandhawa Kurawa aku ora mbutuhake sesorah aku mung butuh Baladewa nekseni perkara iki kowe gelem ya syukur wadene ora gelem aku ora apa-apa tetep begawan Kresna Pandaya bakal gawe rukuning Pandhawa Kurawa aku kepengin murungake jangka Bratayuda kowe cukup nuntuna saka kadewan yen ora karenan atimu Prabu Baladewa yen ngono cetha lolo wis ora dadak nganggo dikiki-kipi meneh ora dadak nganggo tedeng aling-aling lan ora aling-aling tedeng wis cetha lorek ing atimu begawan Kresna Pandaya cetha yen to kowe mrene iki sugih pamrih tur nganggo cara ngobak-obak banyu bening pendhita kumrung kagirungokno gobokmu Baladewa duwe kapitayan ingkang surasane jangka Bratayuda ora bakal bisa diduwa dalan kuwi mujudake perang suci perang pengadilan Hyang Maha Agung ya ing kono bakal dumadining tembung sapa nandur bakal ngundha sapa yang utang bakal nyaur jroning Bratayuda Jaya binangun mengkone bakal disaring watak-watak candala ingkang kudu ngundha hurufing pakarti jagat kang kebak kamurken mengkone bakal sirna saka memala uriping menungsa bakal satatar kelawan drajating brahmana ingkang kebak ing karukunan ning ududu pendhita kaya kowe mula blak kotang terus terang Baladewa moh nekseni perkara iki aku percaya yen to kowe bakal kelakon murungake Bratayuda Jaya binangun kowe kasembatan murungake jangka jagat mau ning yen kowe bisa nginger lakuning srengenge sing maune saka etan temeka ing jagat kulon walien srengenge saka kulon lumaku mangetan kowe lagi bisa murungke jangka Bratayuda Jaya binangun
Koko Prabu sampun paring duka. Malah kepareng paduka ngayomono ingkang Rai Ngastina. Pripun? Baladewa kon ngayomi wong salah. Baladewa kon ngayomi wong luput. Mboten krasan napa gunane kula nunggu wong-wong sing ora kena ditata. Somolole somrante mbleguduk manyar-manyar. Kula nuwun sewu kepareng amit pasang kaliman tabe sinabeta nyiloduni dumaweng tawang topang linempatna ing tulang nanu. Badhe paring dawuh menapa Bapa Durna? Kula nuwun sewu, Nggar. Kula namung badhe nak yenaken pun bapa lenggah wonten negari Ngastina ngri kalenggan menika nuwun sewu dapukan kula lajeng menapa, Nggar? Kenging menapa Bapa Durna dadak ndangu pekaten. Lho ngaten lho. Mila kula nyuwun dawuh bab lenggahipun bapa wonten negari Ngastina jalan wekdal mangke wonten pendhita enggal. Ingkang rinaos lenggahipun wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Kurupati ganjil, Nggar. Liripun kados pundi penemban kula nyuwun dawuh. Menawi kala wingi-wingi sager wonten rembag bot repoting negari paduka anak Prabu tertentu tetarusan kalian pun bapa ing Sokalima. Nang sakmenika kok benten nuwun sewu benten. Kalian Begawan Durna kok sampun mboten nguwongaken tiyang. Wonten tembungan manuk manyar susuwe dawa. Eneng sing anyar lali karo sing mbiyen. Srek manah kula. Sasamunipun wonten pendhita enggal ngaten kok semunipun paduka dhateng menapa klewa-klewa ngaten. Lajeng pun bapak ciklu-ciklu wiwit kuncung ngantos gelung wonten ngarsa paduka menika dipun anggap menapa kula menika, Nggar. Durna wonten mriki menika rumiyin mboten dotong-dotong nglamar pedamelan menika mboten nanging kula mapan wonten negari Ngastina ngriki. Rumiyinipun namung mituhu dawuhipun ingkang Hyang Mahatma Bisma. Ingkang surasipun kula kadhawan momong tuwin Gulawentah Pandhawa miwah Kurawa. Nanging kenging menapa dinten menika semunipun anak Prabu Duryudana sampun jeleh abenajeng kalian pun bapa. Kula nuwun sewu menawi sampun boten kagem kantenan anggen kula badhe pados pasuwitan sanes, Nggar. Golek pasuwitan liya kuwi melu sapa? Biar melu Jaka Waloya ora tau nyang. Awake dhewe gedelak-delak arep mbok eloni. Arep mbok eloni gundilan rambute kae. Raja cerewet. Iki wis dadi sejaku. Paman Narya kados pundi pengendikanipun Bapa Penemban Sokalima? Kula nuwun sewu. Mangke rumiyin menawi wonten kepareng paduka Sang Nata pun bapa ing kepatihan ingkang badhe atur wangsulan kalian Wakni Durna. Nggih, kados pundi? Ngene Kakang Penemban. Piye? Pancene mono tekan dina iki panjenengan kuwi isih tetep minangka paran para negara Ngastina. Isih tetep dadi kamituwaning darah kuru. Ning sajake Wakni Gondel rada runtik penggalihmu amarga ingkang sinuwun misuda guru anyar ya kuwi Sang Penemban Begawan Kresna Pandaya. Nuwun sewu mbok aja ngono penggalihe to Kakang Penemban. Pendhita kuwi kudu sing sugih kesabar lan kudu sugih pangapura. Ana tetembungan cara kuna tumrap Brahmana mono yen pipimu tengen digampar dening liyan pipimu kiwa ulungna pisan kuwi ambeking pendhita. Malah kudune panjenengan rumangsa bungah dene saiki ana rawangmu tumandang dandan-dandan dandani jiwane bangsa Ngastina. Ning ya gene Kakang Penemban semune kok runtik kok serik penggalihmu. Apa panjenengan rumangsa kalah pasaran karo Begawan Kresna Pandaya? Iya Kakang Penemban. Juni, piye Wakni Gondel? Aku iki wong di menungso kang genep mono kesipatan lahir lan batin duwe rasa pangrasa.
Kenggunan rasa bungah, kenggunan rasa susah, rasa gelo lan sak panunggalane. Yen ijih wujud menungsa, isih urip, isih diwenehi nyawa mesti duwe rasa. Kejaba nek wis mati rasane kaya kowe kuwi. Wong kuwi nek wis mati rasane nyang endi-endi ora duwe pekewuh, tanpa subasita, tanpa unggah-ungguh tata krama. Mung begudul waton entuk rejeki kaya kowe kuwi. Ning nek durna aku moh kaya carane Sengkuni, aku isih duwe jati diri. Aku sing nggone atek-atek kautaman watak ing tata krama sing jejeg. Durna negara Ngastina iki kewajibane memulang bebuden luhur, bebudi rahayu, mulang kerukunan, memulang kabecikan. Aku rajan-ajan supaya muridé gelem mateni menyang wong liya kuwi ora. Mula nek dina iki anak Prabu Kurupati dawuh marang Begawan Kresna Pandhaya ingkang nglereke gawe kapitunaning liyan nyuwun pangapura Dejuni, aku ora bisa ngrajongi. Aku ora bisa ngrajongi pakarti Candala. Wakne, piye? Dadi nek ngono sampean wisuh saka perkara iki kepengin seleh kewajian. Kudu ngono nek pancen sidar mateni Sinuwun Ndarawati sing tanpa dipetung dosa lan keluputane. Anggepe apa? Kaya menang-menang ana mateni kok mateni Sinuwun Prabu Kresna titi sing Bathara Wisnu. Ya wis. Saiki ora perlu dirembug dawa-dawa, cukup ngrembug ngene wae. Kakang Penemban tak aturi kamardikan. Nek isih kersa lenggah ana kene ya monggo, ning nek sekirane wis ora jenak tak aturi kondur menyang Pertapan Sukalima. Anak Prabu ora nggondeli lan aku uga ora bakal nyangoni pesangon apa-apa. Piye? Timbang ming nusal-nusul ngono kuwi. Luwung ditokne sisan no. Ing baku Kakang Penemban Drona aja nganti ngaruh biru karo kalenggane Sinuwun Prabu Kurupati lan lenggahe Begawan Kresna Pandhaya. Oh, nek ngono saiki wis cetha. Wis cetha wis genah, gamblang wis terang aku saiki. Karo kelakuane wong-wong kuwi. Aku wis ngerti. Mula to, sak dalan-dalan aku arep munggah nyang setinggil kono mau. Eneng tulisan urut pinggir dalan dipasang karo Durmagati Citraksi. Durna elek. Durna bojone jaran. Durna guru elek, guru maksiat. Selek aku. Durna gaene nyenengi sinden. Men, Durna tekle. Selek atiku mesti kuwi sing kongkon kowe sing nguni. Nuwun pangapunten. Kula betah-betahaken wonten Kang Paduka Sinuwun, tetep kula mboten betah. Hawanipun negari Ngastina tetep saya panas. Mesinipun kula atur beboreh. Mulai saged suka katrangan-katrangan ingkang tumuju dhateng kautamen nanging semunipun Paduka wegah nampa warah nampik piturut becik. Nuwun sepun Bapa nyuwun pamit saking ngarsa Paduka Sinuwun badhe lenggah sekeca necep Purwita dhateng pendhita ingkang luweh kimpleng-kimpleng, luweh monyor-monyor katimbang pun Bapa ing Sukalima. Begawan Tama Pandhaya, anu Kresna Pandhaya. Nyuwun pamit ingkang sekeca mawon ya. Pandhita karya wangsit pindha kumbang acaping tawang susuh angin ngendika yang kalih kangkong Kados pundi Bapa Guru Kresna Pandhaya dene mekaten lampanipun. Aja semelang rasamu Duryudana. Pun bapa iki ngibaratin jegur kali wis temeka ing tengah. Bali kebes mbacut ya bakal teles. Lajeng kepangandika Bapa Resi Kadi pundi kula namung tansah jumurung. Ora bakal kendho kekarepanku. Nadyan to tak jarak ucap kowe ngarep aku ngerti sepira penggali Prabu Baladewa. Seca lamun to Baladewa murina yen to Kresna bakal tak ilangi saka lumahing bawana. Merga aku sumurut lamun to Prabu Baladewa mono sedulure tuwa Prabu Harimurti. Nanging aku ora bakal wedi marang sapa wae. Percaya sakmutuhe marang pun Bapa Kresna Pandhaya aku ingkang saguh nentremake wong Ngastina. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pami Penemban.
Parenga paring dawuh menapa ing ketah kula tindakaken. Cukup tunggunen ana Praja Ngastina. Patih Sengkuni glenak wonten pangendika ing dawuh. Mangsa bodho sawigakna para Kurawa kinen ngombyongi lakuku menawi inggih ngestaken dawuh. Paman Sengkuni kula wonten pangendika ing ngadawuh. Aja lali Kakang Nerpati ngawongga. Lan sedulurku Nalendra ngembat landhean. Nggih, ngestaken dawuh keparengamit madal pasilang ora ana dawuh maneh. Rama Bremban apa nggih? Monggo kula dherekaken langkung rumiyin manjing Datulaya. Sumengkaning ngrasa pun Bapa daya-daya budal dina iki aku njaluk pamit Duryudana. Menawi mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Bapa Bremban. Laing kono to wau, wis titipur ning gati Srang Nata Ngastina Prabu Jaka Pitana arsa jengkar manjing kraton. Neng nopahini pawengan cething samya ngampil upacara ngaji sigra tata anjajari ora pregedhek ngoncopaken asta minangka tandha pakurmatan. Yaya kablabaking toya bena. Samar pamoring suksma
kang katulu yo Yatmi rerun